ngandikase abu apa samangka tuan musbata maring nagarabadan jadi waktu iki tuan kang amarantas sedaya sagung ingkang paon iya kangana ing desa padat diwai liyandaga ing samemper mangkana isun anu enesata kukuluruk sanalika menangkatan asma bahwa sampai ayam tuan kukuluruk tanpa terapta ingin dinakiamat masure kau romatuan makanase aku apa sake pusaka nira bangsa pun sinungakan sadaya imseh muhidin kamunya orang akan pasujudan mewah tasbih langkah wajah katakan serta lantingan mustinai masaya ngandikase aku apa abaci tuana behata sehatu qadir wajana maut beating kuna ingat senazurikan maka sampuni mangkana alwan kang semaka saking madrasah saya saksana se aku apa tidak kumendap simina aunggu inga manap saanya dakang asta yang sehantung kau pilih jalan tosarwi aris wacana tuan ingges opona yang tekang sawijasa mapanayati tuan uga yang ganten monggo ama maka tuan doakan dan welas mari wong tua maka sagung ingkang mulyaan wasana ingat tuan lawan sawiji carita saking